Hasbunallah wa ni'mal wakil. Winong ya lho. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasma mungkar lan nafsu. Mas Joko. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Banjur minangka tandha bektimu mak marang Bapa Suwita karo Ibu Maryati arep ngaturake tembang apa? Sing klasik luwih dhisik, larase pelok patete barang. Ngono. Tembange engko sarung jagung ning ben dibawani dhisik dening Ibu Sukesi Rahayu. Oh ngono. Heeh, kaya mengkono kuwi. Sadurunge nembang, ayo Bu Kesi matur nuwuna karo Pak Suwita, Ibu Maryati. Dongakno supaya panjenengane widodo sempulur. Iya. Monggo, Bu. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu dalu menika kula remen sanget lan trenyuh ningali kawontenan keluarga besar Bapak Suwito kalian Ibu Maryati ingkang dalu menika genep usia pernikahan ingkang ping 50 taun. Ulang tahun pernikahan emas. Muga-muga ulang tahun pernikahan emas iki iso numusi ning awake dhewe ya, Pak. Muga-muga awake esuk ya iso nganti 50 tahun kaya Bu Maryati ngono lho, Pak. Insyaallah. Lah piye ya ora ngerti lho sok lakone piye. Ya nyuwune pancen ngono ning ora wani janji iki streaming kok. Lek nganti didatane wah Bu Kesi mbiyen karo Pak Cahyo kaya ngono romantis. Bak esuk akhire piye kan dhewe ora ngerti ya to Bu Kesi. Embuh. Nggih amin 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 Bu Kesi amin. Nggih, pramila dalu menika kula badhe ngaturaken tembangipun napa? Sarung jagung. Sarung jagung. Dipun bawani napa mboten? Ya komplit sak bawane pisan ngono kuwi. Heeh. Bawanipun monggo saged dandang gula banjet saged utawi asmarandana nderek kalian Bu Kesi. Kula niku manut kalih panjenengan merga kula pun kondang dalang sing paling wedi karo bojo nggih kula niki. Iya, Pak. Heeh. Loh, pancene kedah ngaten Pak Dalang. Iya ta. Wong rumah tangga menika yen wong lanang mboten manut kalih bojo niku bahaya. Bojo lanang kedah manut kalih bojo wedok. Mergo lek mboten, iso-iso mengke iso napa nggih? Wong lanang ora ndek wedi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Lah, kula niku nggih saestu niki dalu niki. Ibu Maryati menika saged menguasai bapakipun ngoten niku. Iso menguasai. Mula tembange sarung jagung. Ngopo kok ngangge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran. Njaba jero padha. Saiki iklan Bu Kesi. Nuwun sewu. Iklan kopi kapal api kae ngapusi. Jare kapal api dibuka ora enek kapale. Nggih. Ha ta ngono kuwi. Cap 3 roda kae. Bareng dibuka kae bak nyamuk jero ora enek rodane. Sing jujur ki ya kuwi sarung. Cap gajah duduk. Buktine sarung dibuka enek telalene, ya ta? Wis, cek ombak, cek ombak. Inggih pemanasan Pak Gareng lho, ayo. Ayo ngono kuwi. Asmarandana, Bu? Nggih. Nggih, monggo, nggih. Gegerane wong akrami tutu benda tutu rupa amung ati pawi Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Iya, Pak. Heeh, bar glundung, Nduk. Leres nggih, Pak nggih, Bu. Pak Lurah bar celakaan nggih. Nah, dipun dongaaken ndang sehat, ndang pulih. Wong niku lak ya dilikke kalih danyange aja lali wayangan. Ayo. Omongane wong golek dhuwit ya ora ngono. Iso wae bojo kuwi. Nah, iya ta, Bu. Luput pisan. Ana pisan. Kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Ugi kula aturaken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kiai ibu nyai pengasuh pondok pesantren Nglaladan Ponorogo wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Iya, sing winginane Kiai Ihsan didherekake karo Kiai Jainul tindak ana ing Jaten Karanganyar. Pondok Wali Songo sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun, insyaallah arep wayangan meneh besok tanggal 4 Juli. Wah iya, karo ngeterne Brahma ya. Ning kono ning Pondok Wali Songo. Iya. Monggo Bu. Yen angel angel matur sembah nuwun. Monggo lajeng sarung jagungipun. Matur sembah nuwun wilujeng niskala wis katur tembang klasik Sarung Jagung karya Sang Maestro Kinarto Sabdo dening Ibu Sukesi dan kawan-kawan. Ya. Nanjake pelawake ya, Mak. Tebih saking Wonogiri Mas Gareng Tralala. Wah iya, Saiki pindah Wonogiri. Wis suwe, Nduk. Biyen neng Palur terus pindah neh neng Sukoharjo terus Wonogiri. Pokoke anggere dioyak kredit pindah kono. Wah, ora nyepelekke piyai laris kok. Serampatke men jumeneng Mas Gareng tralala. Wah iya, heeh. Monggo, Cak. Yo. Mas Gareng jumeneng, oke, serampat. Yuk. Out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah, sehat nggih Mas Gareng? Awit donga pangestu Pak Yoyok, kula sehat walafiat, jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten bentene to bab kesehatan. Benten. Bentenipun. Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Nggih. Jenengan yen kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Ya nek salah siji penting sehat rohani. Oh, iya. Nggih. Dadi pamane mripate tetep kira, tangane ceko, sikile gejik ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Sebabe ora masalah. Ya sing penting lak sehat rohanine, Pak. Oh, iya. Niku lak fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambahke. Nggih. Nggih, ning nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobatke ning rodok suwe. Rodok suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Dadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Ngaten. Enten wong sehat jasmanine ning ora sehat rohanine kathah. Contone? Contone wong edan sing turun dalan ora katokan nika. Nika sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, ngaten. Wong edan. Titikane gampang kok Pak wong edan niku. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Ngoten niku gejalane ngoten niku Pak, gejalanipun Pak. Sik, omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora penak ki mau. Lha pripun ta Pak? Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng tralala kemawon. Sing ngusulke kula, paling mboten teng mriki jenengan lak ngunggul-ngunggulne kula. Nggih, Pak. Lah kok madhakke kula wong edan? Lho, mboten, mboten madhakke Pak. Anu mboten Pak, niki kula mah bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa niku lho Pak. Lah iya wong sakit jiwa ki ciri-cirine pripun mau? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku biasane sing teng pinggir dalan niku lho Pak. Iki ya pinggir dalan ning sawah pancen iki, ning kono ki ya dalan. Maksudnya pinggir dalan gede mriko Pak? Tak akoni nuwun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese sampeyan madhakke dalang karo wong edan. Mboten, mboten. Sakniki kula nyuwun pirsa Pak E. Pak E edan mboten? Mboten. Lah ya wis ora edan kok ngamuk ki ngopo? Senes niku, Pak. Enggak, beda ya. Iki edane wong golek duit beda, Pak. Gen mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung nuwun sewu delalah jenengan ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho ngen nuwun sewu sanding terminal terminal nika Pak nggih nggih. Nggih delalah petuk karo wong kula takoni, Pak, margi dateng daleme Pak Wito niku pundi? Buh. Daleme pundi? Ora ngerti. Mboten ngimput-ngimput dusun ngimput niku pundi Purwosari? Ora ngerti. Ngono kuwi. Lah bake bareng tak telesih-telesih dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan ngono kuwi. Ah niku. Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya padha edane iki an iki. Mau lho. Sik wong edane apa pripun, Pak? Wong edane apa? Tak takoni ning Indomaret. Enten Indomaret apa to, Pak? Heeh. Nggih. Daleme Pak Wito ngertos. Ora ngerti. Ngerti. Nggih. Margi teng Ngimput ngertos mboten Purwosari. Ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Gareng? Wong edane apa? Sampeyan iki ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki Gareng Nggih, mboten niku mawon, Pak, titikane kathah. Apa? Wong edan iki nek ditekoni sok ora paham, Pak. Kok ora paham? Contone kaya nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Heeh. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti, Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Mongko niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten niki napa, Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih, Pak, rombongan edan ngoten mawon, Pak. Gareng Edan edan, dalange ya melu edan. Melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalange edan, dagelane edan, kenapa kok disindeni? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindene, ora dalange, ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kocluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kuwi madhake Pak Wito Pak Wito napa? sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Lah wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana iku dadi piye tok, Pak? Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel titeno tak tinggal mulih kula. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas Nggih, monggo. luar biasa Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Leres. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki, Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan to, Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar, Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tuladha marang liyan panjenenganipun Pak Sumarno. Mboten nuwun sewu jenengan riyen lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebabnya napa? Lah kula asline mriko, Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Nggih, anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gede niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat-minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hong Kong, Cina. Wah, kuwi apik iki pahlawan devisa negara niku. Ngentukke dhuwit. Ngentukke dhuwit. Wong niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, yes disyukuri, disyukuri. Syukur, Pak. Kula bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng? Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Iya. Misale butuh napa ngoten tuku ten warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki apik mak tratap tak kira tuku sing maksiat ngono Lah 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 mboten wong gareng anak buah Pak Yoyok niku istiqomah Pak, mboten neko-neko, Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, su ki luwih Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti. Ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparo kiwa tengene. Mula raneh ramokal panjenengane le bebrayan nganti 50 tahun ditresnani karo piyayi akeh ing Laladan Purwosari sing ngestrani rawuh semene akeh kuwi Suwito. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah, aku wis mbatin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lak kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lak riyen, Pak. Ah. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwito S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh iya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwito sugih katresnan ya tresna marang garwa, putra lan kulawarga. kulawarga. Betul, nggih. Nggih, Wi. niku su. Wi. Halo, Wi. Nggih, nggih Winarno nembe mikir, alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Nggih. Gareng Winarno. Lagi ta, Pak? Lagi ta, Pak? Leres. Lagi. Wong ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah muna salah muni wong iki ki taruhane iki kesejahteraan urip kok, Pak. Ah, iya, nggih. Wi. Ah, wi menika witing katresnan saya ngrembaka, saya subur nganti ngancik pernikahan 50 tahun langgeng katresnane, langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi, cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok, mangke saged kewirangan. Dereng kok. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Ah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tuladha anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik. Wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwito karo Ibu Mariyati. Mariyati ma. Mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level, wis level veteran ngene. Ah, pokoke kudu iso. Nguyak terus. Ayo. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe keng garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku mah. Ri. Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir pi. Sik to, Pak. Wong karo siji Tek. Iya alon-alon. Nggih. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan ora mesti Pak, nek wengi niki gareng tralala. Nek ndek ini gareng Pacitan. Ah iya. Berarti apal men. Wajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fane Pak. Kula ki ngefan nek kalih Pak Yoyok niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Oh, Ning kedah saingan sehat. Mboten. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, nggih terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang bapak sak kanca nggih nyun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekaten pun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, duwe Lek nun sewu ira-iran nggen dhuwur terus nggen klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Langka lho golek dagelan ngene iki. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur, syukur, syukur nggih. Niki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuhe bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak. Asli Mas nggih. Asli semprotan Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanyak teng selekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho Pak niki Pak. Wayang ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kok ya. Estu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudeg pripun? Mo mo mo.